naikkan ke 100, Mbak. Yo. Eh, apa nyo? Kira nyo. Betul tuh. Mas, coba ya, Mas. Yo. Hey, temen gene, kena. Baby fish. Yo, baby fish. Loro, loro bagongan. Roda berat. Wah, lumayan dah kene, dah. Mantap. Sendro kene. Pe. Jos gandos. Wah, apa iki, Mas? Eh? Syah, ayo ngono rencekan iki ndang ngono kaya apa lembut berarti. Jan jos, baby fish. Maman. Enak. Mantap. Itu tuh nek. Oh no. Lumah-lumah. Ya. Baby fish, baby fish. Piye perasaane Mbak Aman? Wis berotane wis ora ereng sing ngalahne yo. Lho, kok pengono mulai. Sing rangka apa to iki? Rangka gawe iwak cilik. Lho, betok kuwi, Mbah. Sariman lah petek. Ya wong metik. Eh, Maman. Maman kok banjir piye no to pro piye iki? Luk. Eh? Luk. Ngetorene to rawani nyapol lah. Ning anu ki lho. Kidule. Apa nek sing bubet iki? Oleh wong metik wong njok. Luk. Lah ya, ngono. Bayar 20.000 lho. Gampangan ora kok ber anu lho, ora kok ber medun lho. Cuh edan sip. Tak rek. Yo gak entes sik, Mbah. Tentu Mbah kene, Mbah. PS iki. Tentu. PS. Iki lho, iki lah ni lah. Mas. Enak neng pondok ra bayar. Lewak. Ora sido. Kancaku isin lah medek. Ngono Mbah? Ya ngono tuntut. Cih song nih. Bahagia. Madep rene to rawane madep rene jane sedih opo piye kok. Lah ketok lah ngawusi ya niki.
menili cetnil ya. Menili ceteng cetel. Gaya cetnil. Ancakan gaya cetnil makannya. Sempurna. Ya ta, makan sempurna. Nek kita ambang-ambang, Pak. Heh. Ambang lho. Tahun depan minggu ini. Yo, nek sengkrek, Mak. Enggak apa-apa. Nek jenggote. Heavy fish. Wah, kencengan nih, Pak. Jadi dewa ana. Wah, sip. Aduh, jeblok sitok. Jadi. Duh, oh, oleh ndak terima deh. Yo. Yo. Yes. Teman tuh mendah sing strike ae. Nih, kira Mbak. Kita korok. Ya. Ya. Nih, kira Mbak. Kita korok-korok kasih info. Prewiting ya. Yes. Ini keputusan kedok. Langsung diangkat asut. Wah, rekornya mulai menyelip. Rekor semakin ngene no. Ndak kena tilise ngono. Silite. Endi, ya? Eh, kena silite. Iya. Wis ana aku setrek ya. Nah. Wah, tembak iki. Mete nek ngono kae. Wes ke 100. Goncang lagi, Bro. Goncengan. Ah, soal kata, Bro. Kan anu niku blub. Itu lan bareng mbok pancing kuwi. Iwak ketiga bagi dia. Baby fish. Dia berlanjut apa? Hah? Piye, Mbah? Lah ya berlanjut apa mulai? Wes bro, mulai panas lomba antara Mas Nyu melawan Bahman. Berakhir. Bahman juara. Bahman. Dalam. Halo. Merdeka. Merdeka. Wes ya pemenangnya. Oleh pemenang pucuk dapat satu gelas kopi hitam. B perasaanmu Mas kalah karo Bahman piye? Bahagia tetep ae. Yo. Kalah bahagia piye kate. Loh. Boleh Bahman ke sang juara. Boleh. Bang di. No.